Sita Cinawi kurang kang betae wertine kan Sita Cinawi urung ing kukum ayo ing kukum iku watet ira adoh marang kanis Tomne sepo-sepo suarane ya sik mitayani pamicara puniku weh resepe ingkang ya resi terus tata krama punika ngetoken panyandu kagungan iku kinarya kagungan iku kinarya ngupaku uga dene kalakuan becik merahayuning matur nuwun nyuwun sewu Kang Mas nggih niku wau Pak Lurah Dinginan rawuh nggih menika Pak sapa nggih Pak kala mben kula sowan Mas mau ngaten kok Pak Lurahne kan ngasta napa niku bucu kados kagungan nggih ya kula matur ngadan Mas Barno napa dipun iki besok nek peresmian jenengan tak ngendika aku kon maya aku sepuh mboten gelem mangke Mas Purbo nggih pun kula catet e ya nggih tanggale dereng cetha pun kula catet mugi-mugi Mas Purbo nggih sindene kabeh pun kula kandhani nggih napa Pak wis dicatet sik kare Mbak Alim nggih ngaten Mas ngaten nggih nggih wah matur nuwun Baladipun